Crita punika kadadosan ing dusun kula jaman ronda tasih gayeng. Kala semanten Pak Basuki sak rombongan tiyang sedasa nglempak wonten Planggok utawi gardu tiyang mastani sapunika. Mangke sak sampunipun jam 09.00 tiyang ingkang boten angsal giliran ronda sami ngintun wedang teh lan nyamikan sak gadahipun dhateng gardu. Inggih tentu kemawon kedah cekap kangge tiyang sedasa ingkang sami ronda punika wau. Jaman rumiyin saderengipun mubeng istilahipun impleng kangge cagak lek sami dolanan kartu. Tentu kemawon menawi sapunika boten lan boten pareng dene ingkang boten dolanan kartu inggih sami crita pengalaman-pengalaman pribadinipun. Pokokipun namung sampun ngantos tiang-tiang wau sami ngantuk. Dene menggah ngedumipun kaparong 3 ngubengi dusun punika kalih arah saking ler mengidul menika tiang sekawan, lajeng saking wetan mengilen ugi tiang sekawan. Dene ingkang wonten pos utawi gardu kalih mangke wonten ing salah satunggaling papan saged pepanggihan utawi gathuk, lajeng sami awartos yen aman menawi sampun kemput anggenipun mubeng, lajeng sami wangsul dhateng pos. Dene mubeng ingkang kaping kalih watawis jam 3 punika ingkang sami ronda mubeng ning kaliyan bekta kentongan saking pring sak tutukipun. Inggih kaliyan mubeng punika sami nabuh kentongan mawi wirama dados sekeca banget dipun mirengaken. Tiang-tiang ronda menawi pinuju kentongan mendel mongko celak griyanipun warga, lajeng sami gigah-gigah tembungipun melek melek melek. Ingkang mireng wonten salebetipun griya ugi mangsuli melek, ning ingkang boten mireng inggih boten mangsuli. Jaman rumiyin punika tiyangipun lugu-lugu ronda inggih ronda saestu boten kok lajeng katrem bedak kucing utawi ngubengi gunung kados wekdal-wekdal ingkang nembe kemawon saderengipun wonten larangan. Sampun katur ing inggil pilih kanca kula ingkang nami Basuki punika sami dipun eringi margi kejawi kendel boten wegahan ugi purun kangelan kangge masyarakat lan kelompokipun. Kejawi kanca kula Basuki tokoh ingkang boten sae wau ugi wonten ing antawisipun kelompok tiyang sedasa wau ingkang dipun cing kaliyan kanca-kanca margi watakipun ingkang boten sae. Purun selintas-lintut dhateng gadahipun kanca upaminipun ngrokok nyambut rek, lajeng dipun gembol menawi ingkang gadah kesupen inggih lajeng dipun alap slepen senter ingkang kantun wonten gerdu inggih purun ngopeni dipun pek ngantos peci kemawon menawi ingkang gadah tilem purun ngesak dipun bekta mantuk. Pokokipun tiyang setunggal punika tansah sami dipun ulataken sak paripolaipun. Ambyah mekaten naminipun
sampun bisa ngempal dhateng wedang lan nyamikan, lajeng sami ngunjuk lan ngresepi nyamikanipun. Sasampunipun punika kanca-kanca ngendikan utawi cerita, Ambyah milih linggih wonten wingking, dangu-dangu gledak lajeng bablas tilem angkler. Menawi dipun ajak mubeng wangsulanipun tenggo pos kemawon utawi mangke impleng ingkang ronde kaping kalih. Dalu punika dintenipun ngepasi malam Selasa kliwon, gek jawaipun ngercih wiwit sonten. Basuki usul supados ingkang sepuh-sepuh cekap tenggo pos ingkang mubeng impleng ingkang enem-enem mawon. Basuki inggih criyos, piyambakipun sagah mubeng kaping kalih. Kejawi Basuki lan kula ingkang enem lan kula klebet sanes tiyang jirih, mila ngertos ambyar bibar wedangan lajeng tilem. Basuki criyos dhateng kula ngeten, "Wis Mas Badra, ben ambyah turu tanek mengko wae impleng sing kapindho terus digugah dijak mubeng. Liyane ben do ngaso cukup aku, kowe lan ambyah piye?" Aku mantuk karo mangsuli, "Wis bebas, beres. Terus esuk aku yo ora nyambut gawe lagi libur. Sesuk rak bisa ngebluk tangi sak tutuke to." Basuki seneng njur kandha, "Syukur Mas Badra, aku iki nek mubeng karo kowe ya mantep Cik Mas. Apa-apa tenang, ora njur jebabasan kaya wong-wong sing jirih kuwi." Tekan wayahe mubeng ambyah sida takugah ndak ajak mubeng karo kriyip-kriyip nglilir kandha. "Mas, aku tak tunggu pos wae ya." Gage panyentake Basuki. "Mau tunggu pos? Saiki sing mubeng kapindho ya arep tunggu pos. Kowe iki arep ronda apa mau ngalian turu ning gedhu kene?" Krungu panyentake Basuki lan gumremenge kanca-kanca, ambyah sidane njur ngadeg karo takon, "Lah, kancaku karo sapa Mas Bas?" "Cukup wong telu wae, aku, kowe lan Mas Badra. Nyo iki kentonganmu." Wong telu banjur wiwit mubeng. Basuki sing diliwati pancen papan-papan sing krasa singkik, sing akeh dapuran pring lan dalan kuburan. Sapa ngerti wong ala padha singitan ning kono merga kahanane sing wiwit sore udan. Kentongan dijarak arang-arang dituthuk supaya ora ngetarani yen dirondani. Lakune ambyah sing jirih iku tansah desel-desel golek ning tengah tur mepet-mepet terus gawe grisi kancane. Apa maneh bareng tekan dalan kuburan sing saksuwene singup gek saka kaduhan keprungu baunge asu sing nambahi tintreme wengi. Pas tekan gapura mlebu kuburan, dadak ning ngisor dapuran wit preh krungu swara kruk kruk kruk. Basuki gage nyortake sentere, semono uga aku kawetu tembung kulirih mbarungi Basuki. "Oh, pitik digemi kuthuk-kuthuke." Aku batin, gek pitike sapa kok ora iso mulih? Sing duwe rak goleki. Seje karo ambyah, gage sarunge diplorotake njur digelar. Pitik sak kuthuke dikukup banjur dibuntel sarung, ditaleni kaya nek buntel nganggo taplak kae. Pokok ditaleni padha pojok njur dicangklong. Aku meneng wae ning Basuki wis elek-elek. "Aja lho, Byah. Wong lagi ronda kok open-open. Sapa ngerti sesuk digoleki sing duwe." Ambyah orang rewes, pitik sing isih muni kruk-kruk kuwi digawa terus bau kiwa nyangklong sarung isi pitik, tangane nyekeli kentongan lan tabuhe. Embung apa lakune ambyah, saya suwe, saya ngeri lan ambekane keprungu yen krenggosan. Basuki takon, "Ngopo Byah, kok ngeri-ngeri? Adate kowe iki nek mlaku desel-desel semu nunjang-nunjang."
wangsulane Ambyah karo Krenggusan. Mas Bes, Mas Bedro, enteni iki gawanku kok dadi abot banget rasane. Syukur wong dikandani aja open kok ora gugu. Wis diculne wae pitike. Pakone Basuki karo tetep mlaku satitahe. Dumadakan krungu swara mabruk, Ambyah tiba ngrungkep keprungu swarane pedhot-pedhot. Tulung Mas. Aku lan Basuki gage noleh mbaleni Ambyah. Senter ukuran batu 5 kuwi tak panjer arahe Ambyah tiba. Tenan Ambyah krungkep sarung sing mau isi pitik sak kuthuke wis wudar kumlarah ing lemah. Ambyah tudang-tuding prenahe sarung, cahyane pucet, omonge mung mangap-mangap ning ora cetha. Aku lan Basuki gage tandang. Ambyah njur tak dabyang wong loro, tak gawa ning gubuk sing dahe watara 50 meter saka makam. Kebeneran ning gubuk kono ana Pak Pawiro sing nutup tulakan merga sawahe wis kebak banyu. Weruh senter dipanjer lan aku wong telu gage nyedak karo takon. Niki rak sederek ronda to? Sinten sing didabyang niku? Inggih, kula Basuki kali Mas Bedro, Pak Pawiro. Niki Ambyah wau dawah teng longapan makam ler niku. Tekan gubuk Ambyah diupakara wong telu suwe-suwe bisa ning lan bali kekuatane bareng ditakoni wangsulane ngene. Mas, pitik sing tak rakup tak wadahi sarung mau kuwi saya suwe saya abot lan dadi abot banget. Mulane lakuku ngeri-ngeri tur ambekanku Krenggusan. Bareng Mas Bas akon ngeculke, aku manut njur tak culke neng bareng sarung tak buka. Waduh Mas, pitik ora ono, sing ono sirah wong sing rambutnya gimbal, mripate abang mendolo, gek cangkeme meringis gegilani. Rek aku arep mlayu nutut sampean wong loro ning malah tiba. Ngerti aku tiba, sirah mau njur glundung-glundung karo isih meringis. Arahe mlebu makam, ninggal sarungku sing mau ndak engko buntel wis kumlara. Ngono ceritane Ambyah karo menggeh-menggeh Pak Pawiro Tlulo. Lah ya kuwi Mbah, wong kuwi yen seneng open lan melian ya kaya ngono kuwi. Batine Basuki numpangi gunem. Mau ya wis tak eleke Kang, ning Ambyah dablek ben saiki kapok oleh seneng open. Aku trimo meneng wae. Wayah wis para esuk, aku wong papat karo Pak Pawiro banjur bebarengan padha mulih tumuju ing omahe dhewe-dhewe. Sawise kedadian iku Ambyah watake dadi becik, mari oleh seneng slintutan lan open-open barang liyan.